Blun. Nyatlangening kalangyan aklar pandamuntara Tinon lir kegonang Pamasanya pratangga winduyat Amun-amun lir gumampang Meletik mencolot putus sing sewang ulun sadasa watek nyoilang Allah ya Amit pasang kaliman tabik sinabet ing iloduni dumawah ing tawang tuwang linepat ning Tulasari anggen kula miyak sagung sumewa mbok menawi ganggu kamardikaning raos paduka Kanjeng Sinuwun aja sinengguh mitambuh ingsun kepengin dangu marang sira sangka ngendi pinangkamu Kisanak dene munggah marang Stinggil tanpa tinimbalan pesajan kewala wingking saking negari Gilingaya Sentana kraton kula majaning Nalindra Sinuwun Prabu Dewa Esa nami kula Harya Rugista Raden Arya Rugista nggih menapa leres menika punjering pusara praja ing negari Purwacarita lan paduka sesembaning para kawula Purwacarita ing kawentaring jagat jejuluk Prabu Sri Mahapunggung bener Kisanak bener ora kleru ingsun Prabu Sri Mahapunggung makutaning bangsa Purwacarita lah dalah Biyo. Kondang mandang berbeki jagat suwanten saking negari Purwacarita bilih dipun perintah dening Nalindra ingkang kaloka. Inggih kaloka kasektenipun inggih kaloka ing bab kaluhuranipun. Ana wigati apa Kisanak sowan ngabiyantara tanpa tinimbalan nggih. Pesajan kewala najan kula munjuk atur ngajeng bilih Nalindra ingkang winastan Prabu Sri Mahapunggung kala wau tetela tetungguling ratu nanging kaluhuran kawibawan paduka ingkang kaciriyos linambaraning budi dharma lan kautamen kala wau mboten jumbuh kalian kawontenanipun. Lire piye Kisanak? Paduka menika Nalindra ingkang mboten netepi tata krami.
mapan ngendi kaluputan ingsun dene aku ora netepi tata krama nggih Paduka kumawantun manjer gendera mandireng mengkoni bumi Purwacarita ugi nalika semanten Paduka babat wana tasik madu mongko sampun sineten jagat saisinipun bilih kali ing wewengkon kala wau wonten bawah pangwaosipun Sinuwun Prabu Dewayasa inggih Kanjeng Rama Prabu Dewayasa. Kados kula nuwun sewu Paduka sampun tumindak sak sekecanipun piyambak mbabati laladaning asanes. Persajan kewala hadeg Paduka mapan wonten negari Purwacarita mboten andadosaken renaning penggalih Kanjeng Rama Prabu. Malah kapara dinten mangke kula ingkang sowan ngabiyantara ing ngarsa Paduka sinuwun idhepipun namung kepengin ngengetaken. Tiyang semanten kathahipun menika sampun ngertos sinten Prabu Dewayasa. Nanging kenging menapa ing atasipun Paduka Sang Prabu Maha Punggung sampun kawentar kaloka lembah manah alus bebudanipun nanging jebul nyerang Trapsila kumawantun nyahak dhateng wenganing sanes. Sepisan malih sowan kula dipun kanteni purba miwah Wasesa. Dinten mangke Paduka Sinuwun kedah mituhu menapa ingkang dados pangandikanipun Kanjeng Rama Prabu. Kusik Kisanak. Apa mbok sengguh lamun to Prabu Sri Maha Punggung ora ngakoni kelawan lenggahe Sinuwun Prabu Dewayasa. Nyatane wis katon pendak kala mangsa ingsun ngaturake bulu bekti glondhong pengareng-areng kunjuk ana ngersaning Sang Nata Dewayasa. Iku apa ora jeneng tuwing rasa kurmat uga aku rumangsa yen to ke bawah ing negara Ngilingaya hadeg ing negara Purwacarita isih kena pangaribawaning Sinuwun Prabu Dewayasa. Dadi Kisanak aja kleru ing panampa atur pisungsung bulu bekti ingkang tak aturake ana ngersaning Sinuwun Prabu Dewayasa iku minangka tandha lamun to gedhe rasa kurmatku lan uga sungkemku ana ngersaning Sinuwun Prabu Dewayasa ya keng ramanira. Mangke rumiyin senajan pendak kala mangsa Paduka Sinuwun tetep ngaturaken bulu bekti glondhong pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi wonten ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Dewayasa nang nyatanipun kala menapa Paduka Sinuwun seba wonten ngersanipun Kanjeng Rama. Jawi. Kanjeng Rama Prabu mboten betahaken bondo brana picis minangka tandhaning panungkul mboten namung menika. Nanging kenging menapa? Engga sakmangke Paduka Sinuwun mboten kepareng ngetingalaken pasuryan Paduka wonten ngersanipun Kanjeng Rama Prabu. Ateges perkawis menika Paduka namung sumuyut wonten ing lairipun nanging batos Paduka Sinuwun Sri Maha Punggung tetep badhe manjer gendera ngembari dhateng kawibawanipun Kanjeng Rama Prabu Dewayasa. Kagyatri sang kapirangu rinanggul kinempet-kempet dosangretnaning bawana Kakang Penemban Radi kados pundi lah mboten lidok ujare wong gaplok kateman mekaten. Yayi Prabu menapa pareng kula buka wonten ing mriki supados wiwara pepadang menika enggal ugi tumuju dhateng rampunging jejibahan. Kakang Penemban sampun. Ateges menawi perkawis menika Paduka paring dawuh. Kula mboten badhe saged ambobot dhateng lenggahipun Kanjeng Sinuwun Prabu Dewayasa. Keparenga Kakang Penemban lenggah sawetawis. Raden Rugesna wonten dawuh menapa?
yen ning ngarep kowe kandha wis kinantenan Purbawasesa banjur karepmu. Kula wangeni setunggal kalih tigang dinten minggahipun setunggal candra. Menawi setunggal candra ingkang badhe kelampan menika mangke paduka sinuwun Prabu Sri Maha Punggung boten kepareng seba ngadhep wonten sanipun Kanjeng Rama Prabu Dewasa. Kula lokaken dosa paduka. Kula anggep menawi paduka mireng kampo jingga balela wonten ngersanipun paprintahan Kanjeng Rama Prabu Dewasa. Mangkang rasa sumbar tindu bumi kunjing kumaluduk suntur ketok umop kang cololidi Harya Rukista. Loh, sinten panjenengan? Lekna netramu warangkanata Purwacarita Rekyana Patih Jaka Puring. Loh, ingkang kondhang kawentar Patih Jaka Puring lho sampean. Jarene sektine kaya bisa ndilat wesi gligen. Sing dadi bukti nyatane. Ora susah wong Gilingaya matesi kanthi sak candra. Nanging sinuwun Prabu Sri Maha Punggung yen durung paring dawuh ingkang pratela babakan bakal seba menyang negaring Gilingaya. Perkara iki tak purba. Keparengipun. Ora susah sedina rong dina munggahing sesasi. Nanging rubuhna Patih Jaka Puring. Yen kowe bisa ngrubuhke Jaka Puring, kereken gendirane negara Purwacarita udukna tak nungkul ana ngersane Prabu Dewasa. Golek dalan padang papan sing cemar. Yayi Jaka Puring, aja kebat kliwat nggonmu ngawekani perkara iki. Sisip sembiril put katuranggane kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Yen pangapunten ingkang agung, inggih labet saking nata ling raos kula. Sumpek dada kula anggen kula mirengaken dhateng ucapipun Harya Rukista. Kakang Mremban kula nyuwun dawuh. Yayi Prabu, kula namung badhe titip weling pun kakang badhe titip weling dhateng para kawula ing negari Purwacarita. Keparengipun Kakang Mremban kados pundi? Badhe tuwing dardah menika sedaya para kawula jalrestri sepuhanem kedah tansah prayitna ing lair miwah batosipun. Wonten sawetawis piwelingipun tiyang kina sampun ngantos sami mapan tileming wanci enjing. Menawi kathah para kawula Purwacarita ingkang sami mapan tileming wanci enjing sayekti badhe manggih papa awit wanci pletheking surya menika minangka pasemon upami wedaling pamikir
Mila kedah dipun bikak ingkang jembar kangge nampi kawruh. Awit menapa kawruh menika lambaraning kesugihan, lambaraning kamulyan, lambaraning kautaman, kawibawan, miwah kanugrahan menapa dene Karaharjan Yayi. Ngaturaken genging panuwun Kakang Penemban. Angka kalih sampun ugi mapan tilem wonten ing wanci Serap Surya krana tundhonipun badhe nyebar Papa Cintraka kathah sesakit ingkang tumular liripun kados pundi dene mekaten awit saking cariyosipun tiyang kina bumi koncatan pepadang menika bumi koncatan pepadanging surya sunaring Bagaskara menika minangka pasmoning pamikir mongko swasana pepeteng menika nyibarat wuta suraosipun yen peteng badhe manggih papa nuwun inggih radi langkung prayogi kadhawuhna menawi kepengin mapan tilem ing wanci lingsir kilen manggih pambudi krana tembung lingsir menika sami kalian gingsir menika sami kalian ewah mongko tembung kulon menika saking ulon dipun ulu pasemoning kawruh kedah wanci kanepaken wonten ing lebeting pramana jati menika namung dawuh piwulingipun para sepuh ing jaman kina awit anggen paduka Yayi Prabu Ngasta pusaraning adeling Purwacarita kala wau tansah prainten dalu anggung sinuyudan dening sagung para kawula paduka Yayi ngaturaken agenging panuwun Kakang Penemban ingkang katen kados sampun cetha bilih ing wekdal dinten mangke niatipun Nalindra Inggilingaya Prabu Dewasa tartamtu badhe nyujanani dhateng adekipun ingkang rayi kula pun kanu namung Kakang Penemban sawetawis Kakang Maharsi paring dawuh ingkang mekaten mboten tebih saking pametang kula. Jaka Puring kula wonten dawuh. Pepuntoning pasewakan iki wiwit dina iki Patih Jaka Puring sarta kabeh para harya supaya ngetap wadya narubala milang senopati pepilihan ginolong golong pinanta-panta nata gelar ngrampit baris samekta gaman kang sentosa. Padha sampat tandhon pangan aja nganti kuciwa. Ingsun karsa ngembari yuda mangun kepraboning jurit ayun-ayunan kelawan barisan Gilingaya. Sawetara iki Yayi Patih Jaka Puring ingkang ingsun pitaya jumeneng dadi Maha Senopati. Ngaturaken gunging panuwun. Dene Kakang Maharsi Radi lan sawetawis bocah seseliran ingsun kanthi munggah ugi dateng redi andong dadapan ngiras niti bawah ingsun badhe ngatas kawicaksananipun Kakang Brahmana Gading Mawukir kadiparan menggah pratikelipun tumrap ing lelampahan Purwacarita menika ngaturaken genging panuwun Yayi Prabu Jaka Puring kula wonten dawuh pama dipama pitungkas ingsun marang jeneng para yayi weruhna marang kabeh para manggala Wirasenapati mudune marang para Wadyakuswa angkate perang menyang pebaratan iki kalisa saka rasa sesengitan nggonmu perang iki aja mbok lambari memateni senadyan kuwi mungsuh nanging idepe mung manahan yuda rumeksa marang wibawaning Narendra budidaya sethithik kurbane supaya enggal nukup kamenangan cidranen senopatine mungsuh engga kena kajodi yen wis mengkono padha bongkok ana gamane tawanen barise rebuten genderane banjur sungkema marang hadeking bandera Ganesya kaluhuraning Sang Maha Senopati Prabu Dewasa senadyan kepiye wae iku pepundhening wong Purwacarita kowe aja wani kawula nuwun inggih ngestaken dawuh lajeng parang paduka sinuwun kaya ora ana dawuh maneh titipur ning gati panjenengan ingsun arsa manjing loka pusantara Kakang Penemban
Kula wonten dawuh, Yayi Prabu, monggo kula dherekaken nguncupaken asta minangka tandha pakurmatan. Mugi-mugi ingkang sedya hayu tansah manggya rahayu, Kakang Premban.
mak. Nek gur karo sampak jek penak iki. Iya ya. Gur sampak. Alah mbok wis. Watuk, Nduk. Aku ki anggere sekecap pengen watuk ning nek tak watuke bablas iku. Ora ning menenge. Mbok mandeg wae ning iya ya, Mak. Ki lain daripada yang lain bengi ki, Nduk. Ngopo? Wah, jan kanugrahan. Apa? Ngerti preso aku lara niku weh. Pak Joko bingung. Mara-mara ki mak cek nyandak gegerku. Mriki. Kula pijet teh. Sampeyan iki elok men kandhani kok, Bos. Wis dawuh mayang dibayar jek dipijeti. Dek ya piye dek serba bisa. Lah nek kuwi. Dek nggon urat-urat barang kok ya pas. Aku ya terus kene. Kowe malah tambah ngati-ati. Mah jebulane Pak Joko ki gane ya pijet-pijetan karo si ibu. Apa rumangsamu nek biayin duwe iki terus ora apa umume wong omah-omah. Oh, ngandel ora. Wis kono jineman sik kono. Yo, ndang jineman. Gathik glinding pelok. Men suwe leh ku watuk. Sapa? Rosyati. Goleki cakepan. Enggak, Bu?
den rentang tak doli gadet Burus Yati wit mbiyen sak yaene ijik apik ae. Ijik. Saya tambah yuswa, saya tambah apik. Salirane barang ya tambah apik. Ora kancane do mlegendong-mlegendong ya ajeg. Lengene kancane do tambah gedhi-gedhi, dheke ya ajeg. Iya. Sindenku lengene sak kentongan kabeh. Yo. Antuk daya ya Setunggal yuta Orohe ngopo iki guyu barang Orohe rasa mulya tangkan demung kaleng karasari lalaga wasu kaendriyatan naswara namana karasa semarang alusan pancen spesiale pancen. Cahya katri tambah sewengi wes nyawit cici ya matur sembah nuwun ingkang tanpa upami. Dalu menika pundhutanipun menyanipun Pak Insinyur Joko Suprapto wiwit kala wau siang ruwat bumi. Kala siang ngamurwa kala dalu menika ugi lampan ruwat bumi Purwacarita.
Ngono ya, Mak. Ki jaman jom bingek. Oh, ngono. Ya nggo seling-selingan ya, Nok. Iya, Mak, iya. Iki sindene akeh banget. Sing ndi? Enek sindene meteng barang. Sing ndi iki? Sisih tengenku iki ya alah. Mesake kek gembel bayi kok ya dijak golek panganan. Mesake ya, Mak. Ya kedah-kedahe dadi ibu sing tanggung jawab karo generasine iki kok ngono kuwi, Nduk. Ya mung tak dongak-dongakne sok ben muga-muga lair neng panggung. Dok malah ngono. Lho, lumrah, Nduk. Anake wong seni nang ndi parane. Mbok sok ben laire pas melu aku ngene iki ya. Terus arep tak jenengke. Jenengke sapa? Nek lanang klantang mimis. Malah cakil ora. Duh. Coba Nduk, aku tak krungu suaramu, Nger. Ya. Mesti suarane mesti wis ngangsur-angsur kae. Kaya ngono ki. Lek nyabuki iki aja kenceng-kenceng to. Mesake ki lho grenjal-grenjul terus. Yalah, mesake tenan iki aku nek nyawang kok ngene iki ora mentolo ki nek kei sithik. Lah wong ngaten iki Jeng Doboli nggih, Pak. Doboli bayi. Duh. Jenengmu ke sapa, Nduk, ke? Lah Ika. Oh, Ika ya ning lali. Ika. Kowe iki wong Kebumen, wong daerah Banyumas ning ora iso Banyumasan iki agek kowe kuwi. Bene. Bane. Ora piye kok ya entuk karo kulawargamu ki piye wong sudah berbadan dua dan sudah besar kok entuk nyambut gawe, Nduk. Nanging wong kula seneng mawon. Oh, seneng. Nggih. Cita-citane anake lanang apa wedok? Nggih, kakung nggih purun, wedok nggih purun, mboten napa-napa. Alah omonganmu kok desu ngono lho. Ibu Dut. Lentene ngaten iki pripun malih, Pak? Ya, Pak. Alah ya. Kesi iki rumah saku wis aneh kok iki enek wong aneh neh. Wis pirang sasi, Nduk? Ganjil. Ganjil 5. Nggih. Ngger mesake. Ya semoga-moga Om derek ndedonga ya supaya putrane besok nek miyos putri ya sing ayu ngungkuli ibuke, nek metu lanang ya ganteng ngungkuli bapakne ngono ya, Pak ya. Nggih, amin. Men dadi seniman seniwati kaya bapakne kaya buke ya, Ngger. Amin. Heeh, apik. Di uran-urani piye nek ning omah ya pake ya sik sok nyambangi. Nyambangi niku napa? Lho tegese biasane piyai kakung nek putrine mbobot ngrebini sok ngelus-elus saking senenge. Oh, mboten wing niku, Pak. Ya Nger. Ya suarane piye suarane coba aku tak krungu wong meteng ki suarane apik lah, nggih. Nggih, menggeh. Wong aran Jeng Doboli. Delet maning nggih. Saenten ya nggih, Pak. Ya, isamu apa? Slendro ya, Genti? Slendro, nggih. Apa? Banyumasan mawon nggih. Oh, injuh to. Oh. Oke, Lah wong nyang. Ndek ben ngomong kowe ra iso kok najan kula tiyang Kebumen ning mboten saged Banyumasan. Awit kula anake bakul gendeng. Lah saniki mboten bakul gendeng, Pak. Lah apa? Lah gendenge pun pada mletek dewek mboten sios. Ya kowe jer bayi ae mletek. Ndang. Raden Arya Werku Dara nyata Kuwi anake sing ning jero weteng iki buke iki ngopo iki. lah ngitik-itik terus teng jero niku. Sing idik-idik malah pake. Satria Jodipati
Iki meteng pisanan. Nggih. Nah, ngati-ati iki. Wong bobot sepisanan ki ngati-ati. Nah. Tembe jajal. Masane kok jajal ya. Lagi maksudnya kan nembe pertama dadi tesih. Oh, dadi kuwi mbiyen ora niat ning mung mergo nggo tamba pengen ngono. Yen ngendika gereng Pindah kuntur engko ditibake lagon dawet ayu karo ngaturi abahe naik ke pentas. Ayo nduk. Dasar satria prawira Rama Rama eling kula eling. Ayo Bu golek duit. Eling kula eling dunungane senapati Oneng lomba loro lomba Ayo bareng bersama Rame-rame lagu pasar Rebut harap samar yen kalah dhisik anu bunga Tentos kundur dawet sing ayu eseme Oke bos